Mau wis combor apa dulu? Wis kok wene ngombe apa dulu? Ngombenane apa sih, Pak? Takon. Iki ae rong dolar kok. Kok combor nganggo taksi? Sembrono. Kowe mau tak combor yo? Kowe mau dicombor nganggo jejak nganggo katut lah karo wong apa? Umpama banyu pirni jadi opinane kita apa campur deh karo air cocok paket ya ini sebati ayo ditandangake kaki lakune salah sitok jamu-jamu What?